Karono seni wayang menika seni ingkang adiluhung boleh wonten ing tlatah sanes wonten ing luar Indonesia menika boten wonten namun pun wonten ing daerah Jawa utawi langkung-langkung wonten ing Jawa Tengah menika. Nah pramila tinggalanipun para tiyang sepuh rikala semanten wontenipun kegiatan seni pewayangan. Di samping menika dados napa istilahipun hiburan dhateng warga masyarakat, namun nemu sraos wonten piwucal-piwulang ingkang saged dipun wedharaken dening hidangan. Nah, piwulang ingkang saya menika saged monggo tansah dados tepung maluku dhateng kula panjenengan sedaya anggen kita gesang wonten ing alam praja, gesang bebrayan tansah lumaku dhateng mergi ingkang leres langkung-langkung guyub rukun warga masyarakat saged terbina kanthi kegiatan-kegiatan yang saya kelola. Ingkang salajengipun ugi kalau memberikan apresiasi dari warga masyarakat kegiatan yang bisa turus langkung-langkung ing dukun menika RW kalih nggih kegiatan-kegiatan kesenian lumampah kanthi jahit kalebet kegiatan pagelaran wayang ing dalu menika. Estu mugi menika saged dipun tuntuh dening warga masyarakat ing kampung-kampung sanes sehingga pengembangan kaitanipun kalian budaya, kaitanipun kalian kesenian saged berkembang kanthi saenan rembaka. Langkung-langkung wonten ing tlatah Kulanharjo menika daerah kawasan wisata nggih. Alhamdulillah ing taun kula menika Kabupaten Klaten kunjungan wisata terbanyak se-Jawa Tengah. Tepuk tangan untuk kita semua. Nah, salah satunya ditopang dari kunjungan wisata yang ada di wilayah Kecamatan Kulanharjo. Nah, pramila potensi ingkang wonten ing Kecamatan Kulanharjo kalebet potensi budaya lan kesenian monggo tansah kita uri-uri, tansah kita kembangaken sehingga di samping menika kanthi hiburan dhateng masyarakat mugi saged kangge daya tarik wisata ingkang menika ugi saged meningkatkan kesejahteraan masyarakat dan roda perekonomian berkembang dengan baik. Bapak Ibu ingkang saya sedaya hormati, kalau ngajak datang Bapak Ibu sedaya monggo ingkang sampun saya menika tansah kita lestantunaken lan monggo saged kita kembangaken malih ingkang menika saged dadosaken kesaenan manfaatipun wangsul dhateng sedaya warga masyarakat ing tlatah bisa urus tansah wontenipun. Mugi-mugi bagya mulya sejahtera tansah tercapai. Bapak Ibu ingkang saya hormati, boten kathah ingkang saged kula aturaken sepisan malih derek remen lan derek mangu bagya menggah kaadanan pagelaran wayang ing dalu menika. Monggo sarangan kita midhangetaken lan mirsani menggah babaring lakon ingkang badhe kabedah dening Kidalang di Hukum Darmoyo. Mugi-mugi mendengarkan suasana ing prihatin taun menika lan saged guyubaken sedaya warga masyarakat lan ugi saged ngrembakakaken potensi budaya wonten ing tlatah Kecamatan Kulanharjo lan Desa Terus Sakdua Kemanten. Mekaten lan semanten saking kawula estu nyuwun pangapunten wonten kekiraan ingkang kula matur. Akhirul kalam billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten atur pangandikan tawi tanpa wacana saking Kalimantan Joko Camat Kulanharjo panjenengan pun Bapak Dr. Agus Purwati KPSI. Mugi-mugi tansah nyuwun munggah lumampine adicara alunan
wonten ing RW kalih Desa Tilus Kecamatan Kulangasun. Ingkang menawi semoga katur jumateng panjenenganipun Ki Cukup Darmoyo badhe ambabar lampahan Udawa saking Borobudur.
Supradoto Pitono sesanti Rahayu Sagung Dumadi Rahayu Kemesaning Makaryo Rahayu Sagung Panirso Hamurani dongeng carita Saratri Sinung Swasa Kadhapuk Tarangga minangka sarana sinanggit ing carita dan sesulang sinanggiting carita haranging wulangi tembatan nolok sayekti hamung sinanggoning samar-samar dadi arepa budaya Bukti murid susilo mulai kesangin jaman jaman polo olo pijek jalus tiwas kacak-kocak ing carita ingin prayoga dimulakso dinengken Allah ayo katendo pindhane kaya jamu ingkang niluing kata yani uruting diri rasa rumangsa hamurang sami yaiku nama pagelaran wayang bowo Dimulai ibarat jagat binabar dimulung ibarat kukuting lelakon wayang saya dilaku jantraning jaksan cici ing dunya tateng dolanan gedhog keprak keteking jantung gendhewan tembang yiku rasa benah lawan susah Gedhog saya mengkurang dan prati Lintong minangka surya pun dimiliki dalam ingkang hagesan saya dimulak marang sang jiwa suci ora jamu manungsa ing Madyapada pun dening gumaring mangkih ingkang minangka pawakaning carita Andi ing pademangan Widara kandhang aja dipeh pademangan ingkang hamung sak ing payung nanging parandini ing Widara kandhang kacarita ditinguni sugeng sang Prabu Basudewa
Mandura minangka sasananing para satriya putra Atmajaning Narpatun Binathara. Kawarta sinten ingkang paling enggah wonten abjaning Bali wewangunan kademangan inggih punika warnane kurang danipun Kyai Demang Anto Buko inggih ingkang sesiwun Nyai Sagopi. Ojo dipehpus lalu yuswa nanging paranggini tandraning Nyai Demang Sagopi kados prawan ingkang taksih Armaja Putra labet denira khusus anggenipun hangat di busana hangat di sarya kadarita sinten ingkang keparinganaken ing ngarsane Nyai Demang Sagopi arenggih ingkang putra Sang Ratyanapati Udawa yori Sang Ratyanapati Tresnangkara Nata lamun Sang Pati Udawa minangka warangkang Nata Agung Binathara Indrawati Maha Prabu Sri Bathara Wisnu. Dening lenggah pareng gumungkul amere telu punika ing ngayurat Pati Udawa anenggi niken larasati ing pakedungan sawetawis wekdal Yahayu niken arasati dinoyongan saking Madukara dhateng pademangan widara kangkang dening Sang Pati Udawa ing pangangkah medya kajumengaken sayembara perang miwah gelar ing rampat dan langkung-langkung lataran kademangan wonten blaper kawat jamet Sumancen
ya semono jual narawon Narapas neko mandu Rebut wan surang sumaring kali hamba par pakang jiran bumi hanapi Sarane masa mulya cacat Pak Loro cacat anak Loro nggih anak wong kakak anak wong jarot putraku nggih dawa padha becik anggonmu ngabdian karo nasanipun biyun lho nggih utawa biyun rahayu sowan kuwi ngersane biyun sagupi ya mung sembah pangabekti tuwae marang tuan tukun jiwa ngarsane biyun sagupi ya wis tak tampa gawe tambiraning panggal kuwi udawa sarta penak longgo nunggu pegus kaya ora kepenak anggon kusuk dewe ngarsane biyun sagupi Larasati putraku ngayu nggih Larasati padha becik santetemu yo nggih nggih kanjeng itu namung sajenipun monggo parmo kula ngaturaken sumeng pangabekti marang tuan tumugi kunsu itu wong ayu tak kompor estuku tanpa ngomong Larasati kalau ini gabung di mostokot kestusuk simat tarik pestu tatiko biyong sagupi sama orang mata ngomong batin ini juga babarake marang jeneng siwok bukan ini marang jeneng siwok Jawa moro den lungguh ayo godhongan ditumpang sok anggur mungkin iki yo nggih
Kagungken umur setahun dirensang itu sang menikah kanan yang dumaji kadung mangan idolo kandang sang ukuran marang cak amin Siroko Udawa ing banget angane-ane Udawa ana panidari apa rupa ora dadi raja marang pun biyut saben ana wit gedhe mbok tempeti anane dior kono-kono jeneng Siroko bakal menantang marang sapa wae ing meos anan dior tinempel ana wiwitan gedhe luwih-luwih bareng pun ibu periksaning perasaan kadonanan idolo kandang dene ana wangunan ya kuwi blabar kawat janget dimancak kowe duwe karep apa Udawa Dio Sadurunga aja kaget ingkang dadi penggalih mobil mulane aku duwe cak-cakan kaya mangkene iki saking meneh abote ngabot anggonku anak-anak dening biyung sagopi lawan Kanjeng Rama Demang Sagupa mula kudu bisa dadi teko paluning kadang muga utamane adikku si Larasati mula sapa kuwi Larasati kowe uga meru nyemak apa ing dadi aturku ing ngarsaning biyung sagopi sing sok dawuh aku bakal gak acok ing dadi pangandikan ingkang mati itu biyung ing arep ora bakal siwah ing pangmuku ora bakal kumpang suh pangwirengku magepungan lawan pangandikane biyung sagopi ing umur anggonku dhewe saga lawan kacakan ing
aneh-aneh saben-saben ana gedhe wit-witan kang gedhe tak tempeli sik biaya sing surasane nantang marang sapa wae ingkang maos ing wolu tapi mapan aku bakal kedekake sayembara perang dene kan bakal jenengake sayembara perang ora liya adiku sing Larasati mulane diun sawet ora kulindar sapa negara Dwarawati ora matur ngersane Sing Prabu Sri Bathara Kresna banjur akan aku tumindak umur parang kasatian Madukara ingkang nalika semono Larasati kaboyongan marang nego kasatian Madukara tak boyongi marang kademangan Widara Kandhang dene saperlu bakal tak jenengake sayembara perang ing ora mentung ndek cilik pangkat lawan derajat nadyan wong cilik pagungane bekasan ketibal ping 17 sakuger bisa ngalahake marang tregane Udawa ya iku ingkang wenangake lepek jujur adiku sing Larasati tobat Udawa dina sampe lara gak diitungan lan pikiran upamane anggonmu ngedekake sayembara perang mongko jroning sayembara perang mangkono ingkang mungku sayembara perang Busaka Kamati tegese apa bakal Adimu Larasati ora bakal omah-omah jalaran ora ana kuwi ingkang bisa nyasorake marang nanging upamane Larasati sembodo ora krana mengko ingkang tegese dawuhe Larasati kudu ana pangorbanan ya seneng penggalih nanging ya rada susah nadyan Larasati dawuh kuwi mungku nanging aku kelangan anak lanang mongko nek lanang iki tak domo-domo Udawa mumpung dina kebacut kahanane iki yo jablek bae sing dadi karep lan karep yo jumenengake sayembara perang marang sapa wae yo nalika Udawa maksih Cabang Bayabak biyen aku kok utang sing kepiye Udawa nalika jeneng Udawa maksih Cabang Bayabak pancen tak udan dewasane dadi wong ingkang tetep marang sasanggunan ora blendra-blendri kang dadi cantik yen yo ora yo yen aku ndabel sing dadi kekarepanku tegese aku nindakake penggone ning blendra-blendri ora netepi marang kesagutanku anggonku ngedekake sayembara lan maneh upamane bisa kasembatan sing dadi tekadku engko mangken iku mau yen ana mulane pancen aku mikirake marang adiku Larasati
sak ora-orane bakal pinardawa kamulyane samangsa-mangsa winengkuing priya mongko priya kasebut gedhe yutane unggul tangguh juri sampai bisa ngasorake marang Udawa aku orang maido marang dikepungan kang kaya mangkono Udawa nanging ya tak baleni sepisan maneh ora maido anggonmu reksa marang Larasati bisane Larasati mundhak derajate mundhak kang dadi panguripane pinengko pira ing dadi kembanganing jagat Udawa nanging sarsanan rasaning penggale Udawa moro gapurane ngregol bukaken aku sing teko Udawa yen Udawa moro kadetiling kupingmu kae suarane sapa Udawa yen ora bakal suwe pangulmu teko kae pangendikane Sinun Prabu Sri Bathara Kresna Sinun Prabu Bathara Kresna ya pancen mangkono kowe aja sak penatmu dhewe ing ora Udawa kowe kuwi dadi marang Sinun Prabu Sri Bathara Kresna mundhak kesiping jagat para kadhe ora ing regol tumuli buka Udawa yo dinten wuluh sepisan maneh mengko sawise Sinun Prabu Sri Bathara Kresna wuluh sepisan maneh tumuli lawan ing regol bakal buka aja-aja anggone Sinun Prabu Kresna rawuh ana ing widara kandhang saperlu bakal leboni sayembara upamane dia leboni sayembara aku ora bakal gigret Udawa bakal wangun Udawa kowe aja cemelewo sing dadi ucapmu kamu Sinun Prabu Sri Bathara Kresna kuwi iki sesanggang Bathara Wisnu iya pancen bener Sinun Prabu Sri Bathara Kresna kuwi iki sesanggang Wisnu nanging Udawa uga dadi iki sing dewa sapa ya Pak Bathara Tembara lawang guneman ora cocok nyamu gawar ucapmu sedaya ora kabeh muli bukaan wiwarane nek
Jayat Reganan Praboto Munturing tengrau padu sing diwati wonge watu sing mugi tunjuk bibi sago piye tak kompo gawe dengan tanggalku pangestuku tanpa ngono bibi mungkin pun masalah dados jimat paring wis juga sinung Prabu Sri Bathara katuran ganteng kaya di sini ya kaya ora kurang kepenak anggon kusum niku ngersane dilung sagopi Sinung Prabu Sri Bathara Kresna dereng ganggu paduka kula ngaturaken sumung keping pangabekti marang tuanku mugi kunjuk ing sahandhap pepodo paduka Sinung Prabu Sri Bathara ya Udawa tak tampa sembahmu pangestuku kan kanono ya Udawa lunta pundi dados jimat paripe paring pangestu paduka Dun ilmanipun paduka kepareng rawuh wonten ing Widara Kandhang boten paring presenten langkung pundi semono kaya ora mila rasane aku kepengin Widara Kandhang Udawa upamane aku kepengine arep kok sungguh apa sak boten pun kaos hormat dhateng paduka tengah kepareng rawuh wonten ing Widara Kandhang kula badhe ngaturaken pasugatan ingkang awujud dhaharan ingkang tur niyasa lan ugi ngaturaken wontenipun palenggahan ingkang sabata nedya diwun Udawa nggonku teka kene sing tak parangi dudu dhaharan lan papan panggihan nanging aku butuh ketemu marang wong sing jenenge Udawa